duwe. Ora duwe ya wis. Ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah, apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis Suarane lek apik. guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Nyipiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki yo wakeh anu yo. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Ya. Ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri gitu. Lah nek kaya sampean lah. Sampean dek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Loh, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Loh, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Loh, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Loh. Aku. Heeh. Apa duel? Duet aneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Loh, lah terus apa kuwi lho? Loh tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya wis. Ya ya, Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Sira tau tanggapan. Alah tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Ndhe ora enak. Aku ya gumes kok ora Pak Yatwi Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati iki lho. Sak pinten ting-tingane? Ayo.
Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Nggih, sugeng dalu. Punika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang wetan Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae, Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? Kok aku kabeh- sedih nek Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok, Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan kethuk nek ngarep omah. Oh iya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean apa? Aku ya kuliah iki nak arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni Aku, aku. Iki nakoni aku kok. Wah, Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batangnya to ya. Ya ndak. Wah ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona Nah, di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Mm-mm. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah, Aku ki mendina nek kegiatan. contohnya. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Isu nggone terminal. Heeh. Wow. Lah nyapa terusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya apa? Tak kira becak ditabrak bis dan Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksudnya kan jabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Tendak pundi, Mas? Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, kan. Ayo lanjut.
Niken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah iya, gek ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Nah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Heeh. Ayo. Awit. Paten. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, Piyayi. Ngangge dagelan apa ora? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, prajurit mau butuhe mek mboten. Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas Akbar. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Kan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumelaring Taman Sari Nuswan Ayo, Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha. Wes kalakon semene lawase iso nyari kekedane semono sonimpiane
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. monggo. Dik niken kita kita urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Oh, Sopo? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja dinggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngermuk aku